Sekali lagi tepuk tangan untuk SMA Negeri 1 Babatan Ponorogo. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Yoyo. Wah, nggih, sehat nggih Mas? Alhamdulillah sehat. Nggih. Ingkang usul dumateng panitia mliginipun Pak Bambang supados bintang tamunipun panjenengan menika kula. Lho, merga kula anggap sing pas ana ing dunia pendidikan sebagai pelawak niku nggih sampeyan. Kathah pelawak sanes-sanesipun sing sae kathah, ning sing usul dateng panitia tetep kula. Mila mangke menawi kalian Pak Bambang utawi saking bendara diparingi raketang rang 20% mangcaoske kula. Ngoten nggih? Lah iki lho. Eleke dalang ya nggo ngene iki lho. Ngapa? Omonge mlipir entek-entekane ngantem mburi. Apa kowe iki isih kurang to batimu isih kurang. Ora ngono ki mung kinarya Gojek wae kok ya. Nggih Mas, kula ngertos niku namung Gojek. Nggih, yen kula sing dipilih niku nggih enten lerese ning nggih mboten banget-banget. Nggih. Yen dunia pendidikan nggih alhamdulillah kula rada menguasai nggih elek-elek wong kula niku nggih jebolan bab pendidikan kebudayaan. Nate ngasta dados PNS. Kula mboten ngomong pensiun, kula jebolan. Mergo dereng wangsine pensiun kula pun ngejokke pensiun dadi jebolan. Sebabe napa kok ngoten? Nggih, mbok menawi won saya ingin lebih konsentrasi kepada profesi saya gareng. Napa-napa teng donya niku yen dimaru niku mboten apik dadine. Piye-piye dibaleni pisan Kas? Apa-apa kuwi ning donya yen dimaru ora apik dadine termasuk pekerjaan. Oh, ngono. Lah aku mak sruwing krungu kabar jare sampean ora bineh ngono. Tegese arep golek maru ngono kuwi. Lah itu hoak. Hoak. Aku kok arep rabi meneh kae bojo siji wae ra entek-entek lho Mas. Mergo lemune semono ya. Nggih. Wis pakai bojoku kae itu wanita yang terbaik bagi saya. Hebat. Kalau saya sudah menemukan yang terbaik, tidak akan mudah tertarik oleh yang menarik karena yang menarik belum tentu terbaik. Wah, elah. Ya ngono kuwi lho sing apik kaya ngono kuwi. Wah, aku ki mbuh kuwi ngomong-ngomong tok, prakteke ya angel Mas. Iya. Saiki jenengan sakwise rawuh ana ing SMA Negeri 1 Babatan, kira-kira komentar sampean napa magepokan karo hari ulang tahun yang ke-25? Komentar saya yang pertama saya terkecoh. Kok iso terkecoh? Terkecohi kapusan lho tegese. Ya, ora kapusan tegese salah penangkep. Sebabe le ngendika panitia di SMA Negeri 1 Babatan Ponorogo. Betul. Rumangsaku kene iki SMA Negeri 1 ne Ponorogo jebul iki tingkat kecamatan, Mas. Ning aja nyepelekke. Lho, lha iki makane lagi arep tak bahas. Terus. Lah yen tingkat kecamatan kowe kaya ngene apa meneh sing tingkat kabupaten? Apa rasaya linuwe? Ah iya. Ning belum tentu. Belum tentu. Kowe tek ora kena digugu to? Kadang kala sing ning kutha kuwi iso kalah karo sing kecamatan lho, Mas.
Mergo Semarang kono ya akeh justru yang bertempat di kecamatan menjadi lebih difavoritkan. Ngono. Yo kene iki jane ngono asline iki tlatah Ponorogo sing wiwitan ki ya babatan kene iki. Kok iso wiwitan? Menurut buku sejarah sing tak waca sadurunge ana kutha Ponorogo kuwi pertama kali kutha dumadine iki ya mung kene iki mergo mbiyen kene iki alas dibabati. Kuwi yen ana rejaning jaman kene tak denengke Desa Babadan. Kuwi kena diugemi apa mung otakake Gathuk? Kira-kira. Wah. Aku lek ngrungokne tiwas tenanan lho iki sampean iki ora. Mergo bengi iki uga dirawuhi karo Ibu Wakil Bupati lho. Bunda Lisdia Rita Kepareng Rawuh. Uga iki yen mboten salah Pak Bupati sampun rawuh niki. Nembe OTW Bu. Pak Bupati yen kepethuk aku nganggo perisai baja. Ngapa? Wedien tak jaluki soalnya. Nggih, Ibu Wakil Bupati ingkang sampun rawuh sugeng rawuh matur sembah nuwun sampun dipun tenggani Ibu. Niki SMA Negeri 1 Babatan luar biasa. Luar biasa pada saat ini. Kita sesuaikan iki, tak sesuaikan. Piye upamane? Kene iki ngendi jenenge SMA Negeri endi? SMA Negeri 1 Babatan. Babatan. Bagi Bapak Kepala Sekolah, staf administrasi, guru murid lan orang tua murid malam hari ini merayakan HUT-nya yang ke-25 tahun. Pas. Yang kedua, baru kali ini perayaan ulang tahun semeriah ini dengan menggelar wayang kulit dalangnya Ki Cahyo Kuntadi. Ya. Dan ini yang penting dan juga memanggil Gareng dari Semarang. Iki sing penting ya, Reng ya. Sing penting iki. Kok iso penting sebab ora tak lho kuwi akeh job batal, Mas iki ora batal dhewe iki. Iya. Tak pentingke. Mula iki bengi iki pas karo kahanane. Ning tenan iki mau aku teko wis dipethuke karo siswa. Aku luwih condong kene iki luwih condong lho, Mas. Murid ning kene iki kena diarani siswa, ora siswi. Tegese yang diarani siswi aja gelem kok malah ora enak lho. Ya wis lanang wedok diarani siswa. Kowe diarani siswi malah ora keduman. Kok iso? Lah iku yang diarani siswi kowe ana beasiswa ora entuk. Oh, ora enak ya beasiswi ya. Ora ana beasiswi sing ana beasiswa. Mulai yang diarani siswi aja gelem. Kudu siswa dhewe ana tegese. Apa tegese? Siswa ki sistem sekolahan wajib diikuti para murid. Oh, ngono. Jadi setiap siswa yang sekolah di sini wajib mengikuti sistem yang di sini. Wadene sekolah dhewe tegese beda. Artinya sekolah? Satu sebagai tempat untuk mencari ilmu. Kolaborasi antara kepala sekolah, administrasi, guru, murid, dan orang tua murid. Lahan untuk menciptakan sumber daya manusia yang tanggap, tangguh, dan tanggung. Wah, elok. Ya iki lho. Sampeyan tak usulke pentas ning sekolah niki mergo ya cerdasmu kaya ngono kuwi Mas Gareng. Ya ngusulke tok wae aja njaluk komisi. Iya. Ngono diungkit-ungkit wae mung guyon kok ya ora. Kowe pertama kali ya kuwi kok. Iya. Wong iki sekolah. Wis. Pokoke aku ulang tahunnya ping pira? 25. Angkane 2 karo 5. 5 karo 2 ditotal menjadi tujuan. 7 ki tujuannya berdiri sekolah ini satu Mas, ikut mencerdaskan kehidupan bangsa Indonesia. Wah, ya. Tujuannya berdiri sekolah iki. Guru. Ki sing rada kritis guru iki. Guru itu gunanya untuk menyampaikan ilmu kepada murid. Jadi yen ana guru untuk mencerdaskan murid, aku kurang setuju. Nadyan kuwi ana benere ning aku kurang setuju. Mergo cerdas orane murid ora mung gumantung nyang guru tok. Cerdas
orane murid gumantung guru, murid dan orang tuanya sendiri. Oh iya, saling terkait ya kuwi ya. Nah, tidak bisa lepas tangan. Ruang bekerjanya dinamakan kelas. Jadi guru ki bekerjanya di dalam kelas. Iya. Mula ruang kerjanya kelas. Sing mimpin guru iki jenenge Bapak Kepala Sekolah. Kepala Sekolah. Kemana-mana perginya di lingkup sekolah. Oh iya. Ora ono kepala sekolah ning pasar ora ono. Iya bener kuwi. Pada dasarnya pekerjaannya ngurusin sekolah itu. Iya, rada sesek. Lama dan tidaknya tergantung prestasi bagaimana dia memimpin sekolah ini. Yo kuwi mau wis sekolah. Lah komplete lah kepala sekolah, kepala ki akeh ana kepala desa, kepala liyan. Sekolah wis tak terjemahke ngarep mau. Oh, melu ngarepe. Oh. SMA. Ayo. S ki sakwise SMP. Kowe ora usah omong wong semene kabeh ngerti lek bar SMP terus SMA. Bener apa ora? Bener. Ya bener. Iya. Oh iya wis. M meh mlebu universitas. A kare dhewe A. Anggarane ana apa ora? Dene cita-cita kuliah anggarane ora ana ya ora mlebu universitas kok. Iya. Apa wong kowe takon tok li jawab ki mlethek sirahe. Lho pancen ya jatahe dhewe-dhewe aku sing tukang ngompani sampean terus sing nyemes cara wong poli ngono kuwi. Pancen leres. Inilah yang dikatakan sambung rapet, Mas. Leres. Begitu juga dalam memintarkan seorang murid itu harus ada umpan balik antarane guru atau pihak sekolah dengan orang tua murid. Nggih, dawuh leres. Padahal ngene lho, Mas. Wong iki jane asline kepinteran ki ana 3 golongan. Apa wae kuwi? Orang hidup itu harus lebih dalam IQ. Yang kedua EQ dan yang ketiga SQ. Penjabarannya. Orang hidup di dunia itu harus pinter pengetahuannya, peka perasaannya, dan tebal dalam imannya. Kui ora kena saling mengalahkan dan saling menyalahkan. Tiga-tiganya berjalan bersama. Iya. Bener. Ora nyandak kowe jak omong ngene iki. Piye? Iki levele dosen. Lho ora umuk ora sombong. Mahasiswaku ya ana, aku ya dosen. Lah berarti pas aku ngomong karo kowe iki pas. Ayo, nganti muni ora pas sok ning SMK Bendor tak jak lho kowe ora. Aja to, wis tak jagake golpon kendaraan kok. Lah, niki lho wonten dawuh saking panitia mliginipun Mas Ferry kepareng-paring dawuh gandeng Ibu Wakil Bupati Ibu Lisdiarita Kepareng Rawuh mboten ketang namung sak kemprangan paring ular-ular paling motivasi dukungan kepada keluarga besar SMA Negeri 1 Mbabatan pramila saking menika dumateng pepundhen kula Ibu Lisdiarita kasuwun minggah wonten pepanggungan paring dawuh yang bermanfaat untuk keluarga besar SMA Negeri 1 Mbabatan. Nggih, monggo Ibu. Mboten mirangi kamardikan. Mangga. Duduk. Kajengipun raket, Pak.
kersa jumeneng wonten mriki boten marem raosipun. Gitu nggih. Nggih. Tak pikir nunggu saweran. Mboten Bu, mboten. Mboten Bu. Menawi Mas Gareng menika sampun haji, putranipun sampun dados sedanten. Masyaallah. Kula mboten nenggo saweran mboten Bu, namung nggih nenggo dos pundi kebijaksanaanipun Bu. Meksa mlipir ora. Nek saestu dipun rawuhi dipun tenggani sampun damel bombong ingkang sami nyambut damel Ibu. Matur sembah nuwun juga. Nggih, nun sewu Niki kengas Kang Gareng apa Mas Gareng? bat kan kali Mas niku sami. Bu. Sami nggih, sami nggih. Nggih, nun sewu kengasmo Ibu kompletipun Lisdiarita. Lisdianing. Lisdia Lisdiarita. Lita Rita. Ri. Sae. Saene nggon napa? Sae. Kok aja ngoyak wae to ya. Lamune sae kudu tanggung jawab kaya. Ayo tanggung jawab. Lis niku garis tindak panjenengan menurut garis yang baik. Dia niku dia niku sedya. Sedya niku niatnya berjalan ke garis yang baik. Nggih. Atas-atas Bu, ra ditebih mawon Bu. Atas nggih. Anggere ana wong arep buka ATM kok mesti nesu. Tutupno sik, Ris. Lis dia ning Rita. ri. Rina wengi tansah memuji Ponorogo saya maju. Amin. Ta terakhir. Tandange ngedapi-dapi Nadian Putri iki Sri Kandi. Wah, iya. Luar biasa loh ini. Nggih. Biasane ngono ki terus sur. Oh gitu. Siapin, Mbak. Oh. Mbak, siapin, Mbak. Mbak. Oh. Mboten, Pak, Bu. Kula niku lak tiyang Jawi asma Kinarya Japa. Sedayanipun mesti wonten tegasipun. Mboten wonten tiyang sepuh jenengke anak kok awon kula mboten wonten. Sedaya sae kantung gumantungipun mangke nembusi marang larinipun napa mboten. Ngaten Ibu. Nuwun pangapunten sugeng rawuh Ibu. Nggih, sami-sami sugeng rawuh juga di Ponorogo. Inggih Ibu. Monggo menawi badhe dawuh-dawuh menapa kula nenggo kemawon. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah wong dengerin Kang Gareng kayak gini kok suaranya lirih sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah boten ngantuk berarti. Nggih, yang saya hormati yang saya hormati Ketua Pepadi, yang saya hormati Wakil Cabang Dindik, yang saya hormati Kepala Dinas Pendidikan, yang saya hormati Bapak Kepala Sekolah SMA 1 Babatan. Saya takut salah karena tadi juga habis acara SMA juga. Yang saya hormati juga Bapak Ibu Kepala SMA seluruh Ponorogo yang hadir. Yang saya hormati Kepala Sekolah SMP Mitra. Yang saya hormati juga, nah ini dia, yang saya hormati Ki Dalang Cahyo Kuntadi. Ini luar biasa. Ternyata beliau ini ada dalang yang berprestasi internasional nggih. Allah mboten usah ngoten. Kula isin Bu. Internasional kula cerdas kaya napa yen golek saweran tetep kalah kali Gareng Bu. Selamat datang di Ponorogo. Ternyata kita kedatangan Ki Dalang yang luar biasa ini, hebat. Seperti Smazaba, hebatnya Sami. Nggih. Yang saya hormati juga Ibu Sukesi. Nggih. Ini juga ibu yang luar biasa selalu mendampingi Ki Dalang niki. Mboten mendampingi Bu, menjaga. Oh, menjaga. Nggih. Juga yang saya hormati Angon, ayo. teman-teman seni, para tokoh, seluruh yang hadir di sini, juga para bapak ibu semua yang hadir, juga anak-anakku yang saya cintai.
Alhamdulillahirabbil alamin, berkat rahmat Allah kita sareng-sareng bisa kumpul di sini, bisa ikut merayakan ulang tahun Smazaba yang ke-25 dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Sholawat serta salam pada Nabi Agung kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita mendapatkan syafaatnya di yaumul qiyamah nanti. Ini sangat luar biasa dan apresiasi setinggi-tingginya buat Smazaba. Luar biasa ini. Karena tadi saya menuju ke sini sempat juga ketemu anak-anak SMP. Bu, ibu mau geser ya? Mau kemana bu gitu? Mau ke Smazaba, mau acara ulang tahunnya Smazaba. Nah yang ke-25 tahun. Saya nanti kepingin sekolah di sana bu. Karena katanya kepala sekolahnya luar biasa, guru-gurunya api-api semuanya, gitu. Apalagi ketua komite nih, juga fasilitas yang ada dan saya juga pangapunten. Saya tadi ngomong sama Pak Kepala Dinas Pendidikan, Pak, ternyata besar sekali ya sekolah ini ya, karena saya baru masuk ini sekali ini. Nah, berarti memang keren dan hebat dan semoga di ulang tahun yang ke-25 ini bisa terus mencetak generasi-generasi muda yang handal. Amin. Intinya sekarang kita sareng-sareng bisa kumpul bareng, bisa merayakan bareng dan semoga Smazaba juga seluruh yang hadir di sini semuanya diberikan kesehatan. Amin. Panjang umur, banyak rezekinya, juga khusus sekolahnya tambah terus mencetak prestasi-prestasi. Saya juga sedikit menginformasikan dengan kejadian kemarin, berita yang menghebohkan tentang bahwa ratusan, beritanya media memang luar biasa, dibilangnya ratusan siswa-siswi di Ponorogo itu dibilangnya hamil duluan. Nyun pangapunten, ternyata bukan permasalahannya itu. Nah, jadi kebanyakan itu nyun pangapunten nih buat Bapak Ibu juga di sini, saya nyun tulung sangat. Jadi banyak sekali ternyata anak-anak yang lulus SMP tidak melanjutkan, tetapi disuruh nikah sama Pak Mboe kan gitu. Nah, ketika dia hamil, lah masuklah ke daftar usianya bahwa anak ini hamil. Nah, ternyata ini karena Undang-Undang Nomor 16, nah itu menyatakan usia pernikahan anak itu laki-laki dan perempuan itu 19 tahun. Akhirnya dibikinlah, ya gara-gara aturan bener, dibikinlah mereka itu kawin atau nikah siri. Nah kemarin saya juga sempat ketar-ketir juga, setahu saya acara-acara yang wakeh-wakeh, sekolahnya semua ya bagus-bagus gitu, terus kegiatannya banyak banget, kok ada hal seperti ini? Ternyata bukan seperti itu. Nah kemarin saya masih dijapri juga dari beberapa orang tua murid, Bu kenapa Ponorogo begini? Nyun pangapunten, ternyata karena undang-undang itu akhirnya pada menikah siri. Nah baru dispensasi izin untuk menikah secara syah, gitu nggih Bapak Ibu, supaya pada mengerti juga di sini. Intinya malam ini kita sareng-sareng happy bareng. Selamat buat Smazaba yang ulang tahun yang ke-25 tahun, Begitu mawon dari saya, mohon maaf kalau saya ada salah kata. Nyun pangapunten, tadi Pak Bupati bilangnya sih sudah mau menuju ke sini, tapi ya monggo. Tapi kalau misalnya tidak hadir, salam dari beliau untuk semua yang hadir di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan untuk Ibu Wakil Bupati. Bu, namun mungkin bukan dari saya, mungkin penyampaian dari pihak sekolah maupun orang tua murid, usul utawi
bagaimana caranya akses menuju sini itu lebih diperlebar. Terus terang kula mriki wau mobil kula suk-sukan. Lah monggo apa dibuatkan yang baru, apa yang itu lebih diperlebar sedikit, monggo kerso, tapi yang bagus supaya lebih mempermudah akses masuk ke sekolahan ini. Jadi akses nggih. Nggih akses Bukan masalah perbaikan jalan nggih. Yo kowe. Sing kenal lho, Reng. Lho, ya otomatis mengko yen aksesnya dianake lah, dalannya didadani. Oh. Oke, karena nyun pangapunten, gini iki dalang. Siap, Jadi nggih. Ponorogo itu nyun pangapunten, memang kemarin tahun 2022 itu kita itu jalanannya hampir rusak itu sekitar 85%. Nah, tetapi kalau saya sendiri ketika saya keliling-keliling, kalau menurut saya kok hampir semua. Gitu. Nggih, tapi insya Allah kemarin sudah separuh titik yang kita kerjakan. Nah, tinggal di 2023 ini kita memulai dengan anggaran yang baru. Mugi-mugi nanti jalanan semuanya api. Amin. Nggih, juga akses ke dalam sini tak lihat dulu. Nggih. Ini bisakah diperlebar atau tidak? Betul. Perlu survei, Bu. Nggih, perlu disurvei mawon nggih. Kalian wonten usulan. Nggih. Ibu Bupati menawi minggah sampun ngantos namung ngendika kemawon ning Kedah Nembang. Kayaknya ada Pak Kepala Sekolah SMA 1 yang jago nyanyi. Nggih. Kalau mau wonten pesen pokoknya Bu Wakil Bupati harus yen ora nyanyi yo ninggali. Lah. Kowe kejemen to, Reng. Syukur-syukur yen loro-lorone kecekel ngono lho. Nggih. Wong saiki iki pancen harus pinter berdiplomasi. Terus pundi Bu? Kira-kira siapa yang mau nemani? Oh, niki Ayo Pak, temenin saya. Oh, sampun. Nggih. Lah tembangipun menapa kinten-kinten, Bu? Mari kula pilihke sinten. dalu meniki Gambang Suling. Oh, Gambang Bu Kesi, Suling. Bu Kesi ya, Bu Kesi. Ayo siaga satu. Menika nggih awan-awan nggih dosen menika, Bu. Sae-sae nggih dosen kok awan-awan nggih. Wedi ngonekke bojone awon-awon. Nah, ya Bu Kesi kancanana Ibu. Wah, Wakil yang gerono Bupati. sinden Nggih. ngadeg ngene jatahku kelong. Monggo Ibu. Wah Ibu, matur suwun sangat. Ponorogo itu punya Ibu Wakil Bupati yang luar biasa, sangat merakyat. Nggih. Nggih. Merakyat. Terus. Saestu Bu, kula mboten ngelem-ngelem peh wonten panjenengan. Nggih, leres. Ponorogo itu terkenal dengan kota budaya yang sudah terkenal secara internasional. Nah, Reok Ponorogo, nggih ta Bu? Nah, Terus ngelem kesenian reok maju, kebudayaan juga maju, betul. pendidikan juga maju. Nggih. Mungkin lebih baik lagi kalau tahun depan atau setiap hari jadi itu juga wayangan Bu. Nggih. Mesti masyarakat setuju banget. Enggak apa boten Pak? Hari jadi wayangan nggih Pak? Wah cocok Bu. Niku Bu. Lebih api lagi kalau dalangnya sinten. Dalangipun monggo mawon pilihan warga masyarakat. Kula mboten ngarani sinten-sinten ning Dalang nggih. sembarang Bu, ning dagelane tetep kula. Weh. Maksa. Lah iki timbangane promosine kowe ra dipromosekne iki Lah lho. iya. Iya, ngeten nuwun sewu Ibu Wakil Bupati ngeten Bu. Menawi Pak Gareng, nuwun sewu nggih. Menika lak sampun mapan. Kok sik meneng sik ya. Aku ngaturke realita. Ning menawi niki sinden-sinden rata-rata adalah para anak-anak SMA dan juga mahasiswa. Ada 2 sinden dari Ponorogo. Jadi seandainya nanti memberi tali asih, baiknya ke sinden saja, jangan ke dagelan. Gitu ya, ya. Pun nggih, paham nggih Bu? Nggih. Ngaten nggih. Kowe iki jan. Monggo Bu, nembang Bu memang. Kok sik? Kowe iki jane dalang apa? Apa? Diminas Saitoni Rojim. Bahwa itu yang pembuka. Tapi saya Pokok senengane kok nganu Ibu dalam sampun dipun mirengaken badat. Nggih. Amin. Nggih. Ibu era ngrungokke kowe. Pun mboten sah. Dagelan nggih mboten diparingi, sinden nggih mboten. Nggih dandani dalan mawon Bu pun. Wis dadi padha merongose reng. Monggo Bu menawi ngersakaken dan apa wau? Gambang Suling. Gambang suling nggih. Suara suling iki. Jawani boten. Nun.
Ibu ngersakake dipun bawani Bu Kesi napa langsung? Monggo Bu. Monggo Bu Kesi mawon. Dipun bawani Asmarandono Semarangan. Oke, siap. Nggih. Lan kalih kula titip salam dumateng sedaya Bapak Ibu guru lan wali murid wonten SMA Negeri 1 Babatan mriki. Nggih. Matur nuwun Bapak Ibu guru telah memberikan pencerahan kepada para siswa untuk menjadi generasi yang handal dan berbudaya. Mugi-mugi amal kesaenan Bapak Ibu guru wonten SMA Negeri Babatan mriki tansah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dados guru yang kuat. Guru-guru yang kuat, guru-guru yang tahan banting. Mergo kula nggih sami Bu, kula teng kampus niku mahasiswa kula niku nggih enten sing nakal, enten sing jahil. Pas kula teng kampus ngoten nggih ngrasani kula, wah Bu Kesi nggih celana sisep banget ngoten niku Bu. Aku ndek mahasiswa nakal tak tokke. Sujune kowe dudu dosen ya. Lah makane aku ora dadi dosen. Aku sadis kok. Nggih. Lan ugi bapak-bapak aparat penjaga keamanan, Pak Polisi menika lan ugi para budayawan, bapak-bapak pejabat lan sedaya kemawon para penonton warga ageng wonten ing Ponorogo mriki khususipun matur nuwun nggih Pak, jenengan sampun apresiasi dumateng pagelaranipun Ki Cahya Kuntadi. Niku bojo kula lho Pak. Lah. Wis do ngerti. Aja kok penonton ndorene ngerti Rin ya. Ora usah mbok omongke sesuk bus KP kuwi klambine tulisi aku bojone Kesi. Tak tulisi Ki Cahya Suntadi. Lan wau wonten KUD pundi wau Pak teng serate wonten Sukamaju. Sukamaju. Saking Sukorejo Ponorogo. Menika insyaallah nggih badhe ulang tahun emas ke-50 tanggal 15 Juli nggih kepareng wayangan. Bu. Monggo Mbak Kesi pun Enggak. bawani. Nggih Pak Gareng. Riyen nom-nomane Kesi niku suarane jos. Sareng entuk bojo niku disedot rusak kabeh. Lambene nganti saiki malah saya ungkul no ora. Nakal niku Bu. Pak Gareng niku kalih kula nakal. Jenengan malah badhe preso Bu. Riyen niku sakderenge kula gandeng kalih Pak Cahyo. Niki ngesir kula Bu. Ning mboten kula tampi, kula tolak Bu. Lah kula nu wong dereng entuk niku nu awak kula kuru entuk niku tambah kuru nu galake ngungkuli demit. Lambene. Wong aku sing bojone rumangsa ora digalaki kok ya ora. Ora galak, mung kejem. Ayo. Nino nino Nyangking bokor Masya Allah, wapike. nggih matur nuwun Bu. Matur nuwun, Ibu. Nggih. Niku bojo kula Bu. Lah apik dilem lek ora ya ora diakoni ora. Niki nembe swantenipun Mbak Kesi dereng swanten bojo kula. Wah. Au! Masamu kire kok piye? Angger pamer bojo ora utuh. Iya. Oh kok dudu lagu lho pamer bojo. Isine donga
sandang kelawan pangan Gambang Suling duet Bu Kesi kalian Ibu Wakil Bupati Ponorogo. Nah, sosok wanita-wanita hebat mliginipun Ibu Wakil Bupati insya Allah mampu membawa Ponorogo menjadi kota yang penuh barokah. Amin. Mangga Cak diaturake Gambang Suling tedes. Masuk. Den wolu bareng ngancani ibu aku penonton saged nembang bareng yuk swara suling kumandang suarane tepuk tangan untuk Ibu Wakil Bupati luar biasa, sangat berbudaya, sangat nyeni dan tak titip sih. Niki lagu aku urung lahir iki wis ana. Nggih, Bu. Iki berarti wis setengah abad punjul lagu iki dumadi. Nah, nggih. Ya isih iso dienggo golek pangan. Leres nggih. Kok iki warisane maestro to, gaweane maestro. Wah, wah.
Nggih, sinden mawon nggih, matur nuwun, Bu. Nggih. Mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan, nggih. Aku le njaluk kok kota amale sinden. Mugi-mugi dados berkah amanah nggih, Bu. Nggih. Bu. Bu mriki mawon. Nggih. Bu, dalange pun kakean bathi niku. Wow. Mboten anu Bu, biasanipun tetep mangke kula caos ning liwate niku pemimpin pertunjukan ngoten nggih. Etika dan tata kramanipun ngoten nggih. Kula aturi pirsa, niku kalih ban titil mawon. Alot niku. Saestu. Lambemu lho. Menengo wae wong percaya lho. Wow, Bu. Wow. Iki Sembah nuwun, Bu. wah, ibu ki gek piro iki? Nggih, wah nggih. Aku ki tenan. Aku ki ngene iki tak paku 3 wekas, Mas. Nggih. Tegese diparingi ibu ngene iki ora terus tak nggo neka-neka ora. Tekan omah tak gaweke figura tak pasang ning tembok. Lah lek pamane dhuwit muntek. Ya tak jiko. Loh. Lah iki yen ra dienggo ya maneman lho. Iki wis ora berlaku piye. Matur sembah nuwun lho Ibu. Derekaken sugeng tindak, Bu. Pinarak malih nggih, Bu. Nggih. Monggo, Angger monggo. wis bar diparingi. Nggih, atus-atus. Pokoke aku angger dikek iki omong aku tirik-tirik. Ha iya. Mula raine nganti kaya atusan ewon ora. Ngapa? Bareng aku nyekel duit akeh iki sinden iki nyawang aku do mesam-mesem. Sapa? Sinden ta? No way. Ayo. Sinden wis entuk kok mau. Oh wis to. Wis. Oh ya wis. Ning sampean nyawang iki sing nabuh. Sampean joget ora ditabuhi ya ora iso joget lho. Nggih to. Itu adalah satu kesatuan antara dalang, sinden, penabuh karo dagelan. Sampean jogetmu apik kaya apa lek ora ditabuhi njajal ning perapatan sampean ngangge apa kaya dicoraki kaya silver kaya piye. Iki menungso sing manut asas keadilan Betul. dan kemanusiaan. Leres. Yen iki mung pirang lembar, kamangka yagamu iki pirang-pirang. Timbangane tak dum ora rata, engko malah dadi padu, ora adil. Aku wong rene. Sing jenenge penabuh kuwi duwe tabungan. Dadi upamane didum kok ora kena, engko dinteni tabungan berikutnya terus dibethok bareng-bareng. Lah yen tabungane wis akeh aku malah arep utang. Loh. Aku kuwi kumpulan ngendi sing ora tak utangi. Pokoke anggere ora iso nyaur minggat. Lelek kaya ngono. Hobi kok. Nggih. Wong maturun iki kari ngenteni siji iki. Sapa? Pak Bupati. Wis diwakili karo ibu ngono ya. Wah iki Pak Bupati ora cair iki. Aja ngono. Sing jenenge seniman iki ning panggung ngrembug dhuwit saweran ngono saru. Munafik. Ngopo? Wong iki dadi wong murid pisane aja munafik. Ora kok munafik. Aku ngaturake apa anane mergo sing jenenge budaya wayang kaya sampean barang itu. Lho budaya iki malah butuh duit lho wektu iki nggo ansuran. Iya pancen bener. Ning lak kita menggunakan etika dan tata krama. Terus kudune piye? Dhuwit iki pancen penting. Ning ora perlu digagas nemen-nemen. Mergo sing jenenge dhuwit kuwi nomor 6 Mas Gareng. Lah 1 nganti 5. 1 nganti 5 iki Pancasila genah kuwi wisan. Oh alah kerewe kok sombong. Iki lho ana layang ana pamundhut. Nah, Napa? Nggih diaturi mboko 1. Nggih. Iso maca ra ya ra iso tak wacane. Ngene. Ojo enek sawerane kok. Oh, wis ngono. Ana sawerane wacana dhewe. Dari keluarga besar KUD Sukamaju, Sukorejo, Ponorogo, Mbak Limbo, Mbak Cangik, kula nyuwun gending tembang kangen kalian podang kuning. Gending menika kagem keluarga besar SMA Negeri 1 Mbabatan. Nggih. Ugi wonten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Cahyo, kula Pak Katno, Lembah Mbabatan Ponorogo. Ketok iki arep wayangan. Wis takon rego. Ayo. Nek takon jane akeh pisan to. Ayo. Iya. Kula badhe nyumbang gending kuwi nggih. Saking Ibu Siti Guru Geografi. Nyuwun gending podang kuning. Nah, Mas Gareng jenengan mau lek sore
melu ngamati mirengke to karawitan anak-anak dari SMA 1 Ya, Mbak Batan. ya, betul. Sangat luar biasa loh. Dan saya salutnya lagi mereka yang terlibat dalam tim kesenian sini betul-betul masih menjaga norma sopan santun. Itulah yang saya katakan. Di sini dididik IQ-nya dan SQ-nya. Angger bareng entuk saweran lancar omongane. Wah, tenan kok. Lho buktine fasilitas untuk sholat ya dicawiske. Apa-apa wis ana ngono lho. Dadi dan iki diaturke podang kuning. Sik sapa? Mbah, iki genduk Birgita Ayu coba kaya apa ya, Nduk? Nah. Yo dihormati nganggo tukung-tukung tembang cara lawas. Dados. Nah, saiki ngene Mas Gareng. Halo. Kejaba Mbak Birgita yen podang kuning ning Madangkarai juga identik karo Mbak Umi. Oh, timbangane penggemar Mbak Umi. Ya podang kuning Umi piye? Tunggal mula. Penggemar galak-galak lho iki ora. Gawe nak tiasing sesama kuwi kepenak. Ayo, ayo. Sugeng kondur Ibu. Sugeng kondur nggih, matur sembah nuwun sampun dipun tenggani. Nderekaken Ibu. Iki lho. Kondur. Iki. Ora pati-pati kondur yen durung ninggali. Lah iki bar ninggali terus kondur. Nah iya. Apik. Yo kancane Mbak Birgita. Ayo. Ayo, penggemarmu jenenge Pak Inah-inah lho. Wah, mesti. Wah, mambengi komen. Enggak pakai goro-goro nih, haram wayangnya ini. Yen, ayo. Ya abot-abote duwe penggemar ngono ku. Takon iki, ayo. Sik, takoni. Kabeh. Jenengmu sapa? Umi Kong. Apa? Umi. Jenengmu Umi Kong. Umi Kong. Kong ki aku to? Nggih. Apa aku wis ketok tuwek ngono to kok ndang Kong ki? Sampun. Ya ora sak Om. Om to A. Umi A. Nojo Kong ketuan. Penggemarmu akeh. Nggih. Mestine kepengin do ngerti omahmu ngendi? Kula saking Pulung Ponorogo. Cah Ponorogo. Nggih. Pulung desane. Nggih. Anu, saiki tempat tinggal utawa kowe tinggalmu ning ndi? Wonten Kentingan. Dalam rangka apa? Sekolah. Sekolah ning ndi? Ten isi Surakarta. Mahasiswa. Ya siswa. Oh, ben entuk beasiswa ya. Beasiswa. Terus semester piro? Semester kalih. Oh, sik suwe. Nggih. Ning ngomong-ngomong cah nom saiki wis dipacar puru. Dereng. Sekseni danyangi babatan. Nggih. Urung duwe pacar. Dereng. Tak omongi. Jomblo. Jomblo. Reng, tak omongi. Bar pedhot ngono ceritane. Zaman saiki tiada kata patah hati. Putus satu nyambung 1000. Ya, yang pancen tetep orang itu aku yo kena. Wah, iya. Aku sukarelawan kok. Iya. Ya wis, pokoke lelakon wajibe mung dilakoni ya. Nggih. Kae genti, yo. Iki sindenmu iki tenan. Sindenmu iki dipangan sesasi rantek. Nggih, pripun Pak Dik? Cah Piye to Kediri. jenengane malah Cah mundur? Kediri kuwi galak. Ora tak lem kok terus suaramu banter nyentik-nyentik. Lho, kula niki suarane enten ngene iki kok. Oh, candi to nduk kowe. Kula Kediri, Pak Dik.
Kediri iki luas penere. Sempir. Semampir. Nggih. Kok ora kepethuk yen ya? Lah jenengan teng pundi wong kula teng warung kok sadian tahu. Oh, dodol tahu. Nggih. Semampir kono. Nggih lah, Kediri niku lek kota tahu ta Pak De. Oh iya iya. Jenengan iki pripun? Tahumu iki digoreng apa dibacem? Nggih macam-macam. Biasanya nggih digoreng, biasanya dibacem. Ya biasanya aku golek sing bacem kok. Lah napa? Ora sak ngremus wis ilang dhewe. Ora tenan. Saiki isih sekolah. Tasih. Jenengmu sapa to, Nduk? Birgita Ayu. Birgita Ayu. Nggih. Apa kowe ana turunan Indo kok jenenge Birgita iki? Kok Indonesia? Maksudku ki oplosan saka wong luar negeri karo Indonesia. Mboten. Lah kok Birgita iki tegese apa? Bir. Bir ki minuman. Kita. Gita ki nyanyian. Dadi ngombe bir karo nyanyi. Kaya pas ta reng. Iya. Sing ngombe wong wedok sing ayu, iki tukang mendem iki. Ha iya. Pak kula tukang mendem. Oh, Pak ya. Oh, ya. Hei, aja diomong-omong ki, malah pake diumbar ora. Loh, tapi lek mendem kayaknya Mersinden Pak Dalang senengane Ah. Pak Dalang. Anu, Iya. Nduk, saiki ya ning Kediri apa bertempat tinggal ning liya? Kula sakniki teng Solo Pak De. Dalam rangka padha kuliah. Nggih. Kuliah ning ndi? Isi Solo. Karawitan. Nggih. Oh, semester piro? Semester akhir. Meh lulus. Nggih. Sarja. Wis di pacar loro. Sampun. Oh, ya wis. Jenengan boten takut pacari kula. Ndi? Niku Mas Sulomo sayang. Mas Sulomo. Kuwi yoga sing kaya petik kuwi. Lambene wong padake Mas petik. Tio. Nggih. Kuwi iki Nggih. Lho, kok- Pangestunipun Pak De. eh kowe iki wanita paling cilaka sak donya. Lah napa? Wanita kang Sulistya kok entuk Lah, iya. Soropada. Kowe kudu dipikir tenan lho, Bir. Lho Pak jenengan nek- Sampean ki nuwun sewu, sampean lak kulite lak putih. Nggih. Sulomo ireng, lek nganti lahir kula weling piye jalane. Lah kaya kebobulit temeplek jala. Ning ora apa-apa wong jenenge judule dilakoni. Ya wis ora ketan karo mendem lakoni ya. Yo, tempan. Yo. Podang kuning. Yang kuning dibawani. Sing sepuh dhisik. Ayo, ayo, Bir. Ayo. Nadyan wujud temong paksi halus manis nang samake. Piye, Reng? Suarane piye, Reng? Nah. Iki sing diarani kemasan karo isi pas yo iki. Ayu suarane apik. Wis iki presiden sing engko petingane akeh yo iki. Pawakan apik. Rupane yo ayu, suarane yo becik. Siji sing kudu yo Napa? gampang diapusi. Lah kok saged? Loh, lah ya mula aja gampang diapusi. Jadilah seniman yang cerdas. Nggih, mboten Pak De. Nah, hati-hati Bathara Kala iki mabure sak gonggon. Awas, sampingmu ya Bathara Kala lho, Bir. Ayo. Ayo, per Umi, ayo. Aku Bathara Tromboso. Tembus. Ayo Om. Wasawenggan kung lana golek isi podang jenar. Iki ning teori sekolah ora ana, ning ilmu panggung tak tambahi siji ilmune ya.
Caloro iki rupa ayu, swara apik, pawakan becik, siji sing kurang. Angu jiwat. Wong nembang iki ya nganggo ekspresi, dadi sing nyawang ora krungu, nyawang kowe iki nyokot. Ya, iki ngelu panggung, aja golek isi podang kuning. Jenengan contoni mengke Pak De. Aku ora iso ya nyontoni. Ata ayu-ayuke wong rupane kok ngene ya tetep elek kok. Ya mesem sik, mesem sik. Mesem. Ah, ya. Nadyan atine susah, kene ekspresi mesem. Ora nyengenges malah kaya wong edan. Iba bunga Nano nyanding bisa wah ora manut saiki karo aku pisan ya wis ben dadi tambah udus ayo akhirnya tekan akhirnya mulih ayo menika ugi saking Bapak Joko Marsila saking Butuh Mojosongo Boyolali kepareng monitor ngersakaken podang kuning nggih kagem anak-anak militan Jose nggih matur sembah nuwun Pak Joko sugeng laras Kang mirsani streaming dalu menika live niki kula aturi subscribe channel Bagyo Gareng Asli. apa melu live ora melu kon nyakrep Ya wis to nunggu tok. ayo wis pira ta saiki subscribe e Mayan 17 kok. 17.000. 17.000. 17.000 ngeden nganti metu. aku mesare lek Pak Garengi ngevlog hai guys selamat datang di channel saya guys sing deloki gur loro anake karo bojone Kuwi tak peksa. Podang kuning doa untuk SMA 1 Mbabatan. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga SMA Negeri 1 Mbabatan bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Dados.